Badun, kelok barang ya. Ya, monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi wonten kelabu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nggih, Mbak Manten nggih. Dedek, dedek, dedek. Wis niteni marambah kaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok lho. Ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo Jambi saya. Men genduk ikan laran dhisik gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben ganti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono ya. Karo Mbak Niken ya tresno, karo Bu Kesi ya tresno. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresno kok Pak Margono kuwi. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parikan kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono kuwi. Malah piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih luwih lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Leres piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi radian mangan, ora pucet. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Warteg. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makin kental terus dinggo nanggap dalan naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niki Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek piyayi putri mbok ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, yo tetep kuwi nganti sak lekoe. Nah kuwi wong lanang ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Wis kabeh pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki buayake ganti terus. Piyayi kakung sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduane blas ra ketok apa. Lah iya kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga saksampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak.
Matur nuwun. Nggih, ngenteni mawon putra-putrine sing SMP iso lek gede wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Iku kesuwen dadi kan si SMP, ku SMA, kuliah S1, S2 ijek 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar mantenannya kan let rong sasi terus blenduk to. Kesengko apa? bobot. Oh, bobot. Nggih kagungan putu terus wayangan let setahun lo wayangan meneh syukuran putune lahir. Sampeyan gelem iso ditanggap taun ngarep. Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarep kan ditulisi Margono alias Sido Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah kaya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau bugesi Pak Margono masalah aku teko to. Kok padahal ning ruang tamu nek kono kebak wong. Loh, kata tiang Pak Dalang, mboten ruang tengah. Ning ruang tengah lho akeh wong nyepak jajan. Anu Pak Dalang mboten pawon-mawon. Ayo Kiai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kiai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak balane kuwi sih. Ya. Enggak.